Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiul Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram wa khususan ila sayyidatina Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali wa khususan ila sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu wa khususan ila hadrati ruhi Syekh Haji Muhammad Irfan Utsman wa zawjatihi wa hadrati ruhi abi wa ummi wa usulihi wa furu'ihi wa hadrati ruhi jami'il mu'assis fi hadhihi al-qaryah wa jami'i ahli al-kubur min hadhihi al-majlisah wa jami'i ahli al-kubur min al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat min masyariqil ardi wa magharibiha barriha wa bahriha khususan aba'ana wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina wa masyayikhana wa masyayikhina wa nafsu khususan man istama'ana huna bisababihi wa li ajlihi wa khususan ila ma'arif ahli kitab masyaallah hajatul ghafur syahudillah lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim anta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Monggo diwaos tumurun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya man huwa fi uluhi kain, ya man huwa fi ilmihi muhit, ya man huwa fi izzihi latif, ya man huwa fi lutfihi syarif, ya man huwa fi fi'lihi hamid, ya man huwa fi dhatihi qaim, ya man huwa fi majdihi munir, ya man huwa fi ata'ihi kathir. Allahumma akrimna binuril fahmi وأخرجنا من ظلمات الوهم وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu alal asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana amma ba'du. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi fi ulumihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau ini halaman kelintu ya. Niki kula pasaken yaitu halaman 72 nek sami. Ya, halaman 72 wa an Abi Mas'udin. Kalau ini kan balik ini kali lempir atau 3 lempir. Bismillah nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Badana napa pripun malih. Wa an Abi Mas'udin lan saking Abu Mas'ud. Berarti asmane niki Abdullah bin Mas'ud. Lindu bapake Mas'ud. Abi Mas'udin, Abu Mas'ud bapake Mas'ud. Radhiya mugi-mugi ngridani Allahu sapa Allah anhu marang Abu Mas'ud. Kala ngendika sapa Abu Mas'ud. Kala ngendika sapa Busairu bin Sa'din, Busair bin Sa'd. Ya Rasulullah, amara perintahna ing kita Allah sapa Allah an-nusolliya yen to maca selawat sapa kita alaika ing atas jenengan. Fa kaifa mongko hale kaya apa nusolliya maca selawat sapa kita alaika ing atase jenengan. Fasakata banjur meneng sapa Kanjeng Nabi. Iki nandakno Kanjeng Nabi jawab sak jawab niku mboten ginakaken hawa nafsune. Dadi meneng sedilut niki ngenteni wahyu medal langsung terus disampaikan. Fasakata banjur meneng sapa Kanjeng Nabi ditakoni. Kanjeng Nabi wonten perintah saking Gusti Allah terus kengken mau sholawat. Mau sholawat ketika dalam sholat mau salam.
Lah carane maca salat pripun? Nah, terus Kanjeng Nabi meneng sedilut terus dijawab. Meneng niku ngenteni wahyune Allah, mboten nuruti utawa mboten karepe dhewe maksudnya, mboten hawa nafsune sing berbicara. Summa qala nuli jawab sapa Rasul, kulu ngucapo sapa sira kabeh. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad ila akhirih. Allahumma duh Allah sholli mugi paring rahmat ta'zim sapa jenengan ala Muhammadin ing atase Kanjeng Nabi Muhammad wa ala ali Muhammad lan ing atase pira-pira keluargane Muhammad. Makane niki kalimatnya kan mboten wonten sayyidina iki. Nah, makane kadang-kadang kita agak berbeda dengan teman-teman Muhammadiyah. Nek Muhammadiyah biasanya enggak pakai sayyidina. Ya sami kali niki Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya kula panjenengan sing golongan Nahdliyin itu biasanya ditambahi sayyidina. Mboten napa-napa tambah sayyidina. Mboten saiki mboten napa-napa. Kama sholaita kaya oleh paring rahmat ta'zim sapa jenengan ala ali Ibrahim ing atase keluargane Nabi Ibrahim. Kalimatnya hampir sama kali biasanya jenengan waos tapi tidak sama plek. Nah, sing versi jenengan sing sampean waca niku sing luwih lengkap. Wa baik lan mugi paring barokah sapa jenengan ala Muhammadin ing atase Kanjeng Nabi Muhammad. Wa ala ali Muhammad lan ing atase pira-pira keluargane Kanjeng Nabi Muhammad. Kama barokta kaya oleh paring barokah sapa jenengan ala ali Ibrahim ing atase pira-pira keluargane Nabi Ibrahim. Fil alamina ing dalem pira-pira alam. Innaka sak temene jenengan hamidun iku zat kang terpuji, majidun tur zat kang mulya. Wis mantun iku terus wassalamu lan maca salam. Nah, kama alimtum iku kaya oleh ngulangi, kaya oleh den ulangi sapa sira kabeh. Mariku terus maca salam. Mangke teng pinggir wonten keterangan salame kaya apa Kanjeng Nabi. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim wa zatalan nambahi sapa Ibnu Huzaimah ta Imam Ibnu Huzaimah fihi ing dalam hadis. Hadise nek versi Ibnu Huzaimah ana tambahane saithik. Niku versine Imam Muslim, niki versine Imam Ibnu Huzaimah ditambahi saithik. Padha tapi wonten tambahane. Tambahane niki fa kaifa nusalliya. Mau fa kaifa nusalliya alaika ono tok niki wonten tambahane. Fa kaifa nusalliya mongko hale kaya apa maca selawat sapa kita alaika ing atase panjenengan. Idza nahnu nalikane utawi kita sholaina iku maca selawat sapa kita alaika atase panjenengan fi sholatina ing dalam salat kita. Nah, berarti maca sholawat mau sholawat yang dibaca ketika sholat. Mantun maos tasyahud akhir. Terus maca sakderenge pas tasyahud akhir, nah sakderenge salam maca sholawat niki. Biasanya sampean waos kan sodo lengkap nggih. Jadi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim nggih. Wa ala ali sayyidina Ibrahim kan ngoten nggih. Sampai mantun. Nah niki kalimatnya versi mini, versi yang singkat. Artinya kurang dari niki pun kirang pas. Kirang napa ya? Kirang sesuai dengan sunnah Rasul. Tapi nek ningali secara fikihnya mau sholawat niku cukup maos Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad pun cekap. Ditambahi biasanya wa ala ali sayyidina Muhammad. Jadi mboten maos kama sholaita, mboten napa-napa. Sing wajib maca sholawat. Sholawat kalimatnya Allahumma sholli ala Muhammad pun niku pun cekap. Langsung assalamualaikum. Saged. Iki berarti kesunahan ya. Termasuk mungkin jenengan nganggepe pas wancine tasawuf kan semudoe di apa niku didekno. Niku nggih sunah. Dadi semisal jenengan gegem mawon nggih mboten napa-napa. Terus moro-moro salam. Pokoke mantun sholawat terus salam. Cuman kan lucu. Gegem ae ngene.
Kecuali nih semisal di sini telunjuknya apa putus atau apa ya gak usah. Mosok kok bareng ngene kan mboten mungkin. Semisal iki ne pedhot semisal terus wah gak duwe jemut rek. Aku sik ana sitok iki berarti ngene mboten angsal. Sing sunah niki ne mawon. Dadi gak oleh iki ne gak ono ganti niki mboten. Kaya apa ngene lho. Foto wis teko gegem ngono wae. Biasa ngoten. Ngaji niki tujuane nggih jenengan cek tambah semerap. Kadang wis weruh tapi lali. Wis suwe oleh ngaji lali. Dielingno malih cek semerap. Riyen kula biasa ngaji niku kan rata-rata tiyang niku remen bab tata krama kan niku rata-rata. Cuman nek kula kok bab tata krama tok niki saaken urusan fikih. Kadang-kadang tiyang niku pun semerap, oh mestine ngono iku apik, mestine urusan tata krama ya. Iki sera iki apik, iki gak tepak. Kadang jenengan langgar mawon sik. Utawa wis iso mraktekno. Tetapi keluar dari niku carane salat kadang sek dereng semerap. Wudu kadang sek dereng sempurna. Basuh sikil sing ngarep, sikil sing nguri mboten kebasuh. Ngoten niku. Iku termasuk salah satu motivasi saya napa ngedegaken ngaji niku. Semerap tiang-tiang rupah niku. Wudu wis gerang penan. Wudu napa iso sing disiram niku sikil ngajenge mawon. Jadi kaki bagian depan disiram. Sing ngurine tungkae niku tesih garing. Iki piye iki? Tak elingno iki piye? Dheweke iki wong anyaran. Kulino nyekel mek anyaran kok moro-moro ngono kan gak enak dhewe. Dhewe awake. Apa ada status ae. Tapi ini terus wonten ngaji terus saling menapa gepok tinular terus kono iku jarene ngono sampean kok ya gak tepak kan iso mungkin bisa jadi wong iku mau ya wis saiki wis berubah mungkin. Aku yo gak niteni tiyane. Wis berubah apa ora, tapi sing jelas kula termasuk motivasi saya damel ngaji niku semerap niku. Saya wis gedhe ya nang wudu kok gak iso. Engko liyane tambah nemen ngoten. Wudu mawon ada niki. Niki Bulughul Maram niku kitab sing paling asline niki abot, Bu. Bulughul Maram niku kan isine hadis kabeh. Cuma nek ditingali pembahasannya ringan-ringan. Bab salat, bab wudu, bab poso, bab ringan-ringan. Tapi isine hadis oke. Termasuk yang jadi rujukan dasar fikih di kitab besar itu menggunakan kitab Bulughul Maram. Sampai wonten biasanya ngusap rambut. Ngusap rambut kan kudu dibuka kopiah kan. Mazhab napa mawon niku? Hanafi, Hanafi, kemudian Imam Syafi'i, Maliki niku kudu dibuka. Tapi ini Imam Hambali mboten. Imam Hambali nek posisi nggawa sorban Arab kan gedhe diudung-udung ngoten niku. Niku oleh diusap. Jadi ngusap rambut diganti ngusap sorban, tapi Imam Madzhab Hambali tok nggih. Syafi'i mboten asal, tetep kudu dilepas. Imam Maliki kudu dilepas. Niku Imam Hambali tok. Lah hadis itu mriki wonten. Bab wudune Bapak. Nah, itu sudah merujukan di kitab-kitab besar. Kitab fikih maksudnya, kitab-kitab yang lebih bahkan yang masuk di fikih perbandingan mazhab. Nah, itu termasuk Imam Hambali berpendapat enggak Nabi nanti ngoten main kok. Jadi Nabi itu benar hadisnya sahih. Nabi pernah suatu ketika wudu, itu sorbannya gak dicoplok. Lalu dilapis sorbannya. Itu suatu ketika yang sering ya dicoplok. Makanya Imam Syafi'i berpendapat ya dicoplok ae. Wong sing diwajibno iku mengusap sebagian kepala. Ya, maksudnya ya rambutnya iku mau. Niki dhewek niki napa ya belajar bareng-bareng pripun carane peparek nanggone Allah lewat belajar fikih. Mboten hanya tasawuf, mboten hanya akhlak, tapi nggih fikih. Mergi kadang fikih niki dilalekno. Wah, pelajaran cilik ya carane wudu. Sampai gede gak ero sih anu pengen kata belajar. Diaran belajar cilik wae. Wis gede-gede gak gelem belajar. Kula nate semerap ngaji niku Gus Bah, kayak nembe mawon niku. Ngaji kitab alif. Ya Allah, sampai kula niku Gus Bah ngaji kitab ngono barang. Kitab Safinatun Najah. Sing kula damel
latihan maknani pego teng TPG Sunan Giri. Itu pipis kitab ini. Masa Gus Ba'alan, tapi kita fikih nih. Masya Allah. Gus Ba'alan ngaji kitab cilik ya Allah. Pipis. Iku diwaca sak Ramadan kekhataman. Kekhataman san niku. Nate kula waos pas pancene Ramadan niku 20 dina khatam lho. Sedina salempir, salempir khatam. Wong kitabe niku tulisane ageng-ageng. Dadi salempir ku enteng. Ya nggih. Kula lajengaken. Iki Cak Mahfud sampean asli pundi Cak Mahfud? Wonorejo. Masa dadi negara Wonorejo. Negara Wonorejo. Tak pikir sampean niku wong larangan lho. Tamang wonten Cak Hamim lho. Cak Hamim sinten lho? Wong endi ya? Tak pikir wong larangan sampean. Oh, istri jenengan campur Jawa. Wonorejo. Oh. Bu Sofi yo nggih. Lere Mas, apa langgar niki? Oh, nggih. Tepakan sanes ngajine parek lho. Nah, cel-celae. Sane parek, Pak. Lagi. Kula lajengaken. Wa an Abi Hurairah lan saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu radhiyallahu mugi ridhani Allah sapa Allah anhu marang Abu Hurairah. Kala ngendika sapa Abu Hurairah. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza tasyahada nalikane tasyahud sapa ahadukum salah suwijine sira kabeh. Fal yasta'id mongko becik njaluka reksa sapa sira billahi kelawan Allah min arba'in saking 4 perkara. Sampeyan mari maos tasyahud. Mari maos selawat. Ya, terus badhe salam. Sama ndonga niki. Tapi wonten sing ngarani niki sakwise tasyahud berarti sakwise salam. Tapi niki nek ningali hadise berarti sadèrèng salam nggih angsal. Termasuk ndonga panggonan mustajabah niku ndonga sakwise maca selawat sadurunge salam. Tapi sembahyang dhewe ning imame aja. Sakno makmume iki kok suwe temen imame iki, imam anyaran ketara iki. Imam pun lawas sampe gak susu lho jan. Imam anyaran ketara suwe. Niki dongane. Harus minta pertolongan dari 4 perkara. Yaqulu ngendika sapa Rasul. Niki dongane nggih. Allahumma do Allah inni sak temene ingsun. A'udzu iku nyuwun pangreksan sapa ingsun bika kelawan jenengan. Min adzabi jahannam saking siksane neraka jahanam. Wa min adzabil qabri lan saking siksa kubur. Iki donga-donga yang sifatnya bersifat ketauhidan dan keimanan. Napa? Jahanam, neraka jahanam kan mboten ketok. Harus benar-benar jenengan iman. Akal yang beriman, ati yang beriman. Mboten ati tok, akal ya kudu beriman. Nek akal jenengan mboten beriman, ya ngajine barang aras-arasan barang. Wong akale mboten beriman. Sing pertama niku minta perlindungan dari azab neraka jahanam, yang kedua perlindungan dari azab siksa kubur. Siksa kubur niku termasuk bagian daripada keimanan. Jenengan mboten enggak ada iman, mboten kita percaya. Wis mati, wis dadi balung, lara to kapane? Ya gara lara sandok kang mboten gara iman. Tapi niku logikae ngeten. Teng kitab Jawahirul Kalamiah niku diterangaken logikae. Tiang pejah sing teng jero kuburan utawa pun teng alam kubur. Jadi kuburan karo alam kubur niku benten. Nek kuburan nggih physically niku ketinggal jenengan. Nek alam kubur mboten ketinggal. Mriki termasuk alam gaib. Tiang sing pun mlebet teng alam gaib utawa teng kuburan, jenengan mboten saged ningali beliau-beliaunya. Niku kados jenengan mboten saged ningali ngipine wong sing turu. Jenengan nate tilem? Tahu kabeh. Sakniki ana sing turu. Biasane ngipi kan. Ngipi panjenengan niku
Jarine tiang-tiang, ngipinya seseorang itu adalah sebuah kebenaran. Karena ngipine itu tidak ada intervensi jarine. Jenengan posisi sadar kan saya ono intervensi. Nglakoni apa-apa kadang soto gak ikhlas barang. Kadang keikhlasan. Sampai iku wae sing dilakoni. Tapi nek ngipi niku asli teko Gusti Allah. Kadang sampai dadi firasat. Kula beberapa kali ngipi niku persis kali kenyataan. Saya mboten nyono, kula rebukan kali bojo. Kok iso persis yo ngipi. Persis lho, kok iso persis lho. Padahal pertama yo mboten mungkin, gak mungkin. Barang ternyata pas kejadian lho, kok persis. Nah tak critakno bojoku. Tapi mboten kula critakno jenengan, kok tambah sampean penasaran sama aku. Kok ngipi-ngipi biasa ya. Kok iso persis. Lah niku asli dari pemberian Allah berupa ngipi teng napa alam bawah sadar panjenengan. Lah jenengan semrap ti kanca jenengan tilem, ngipi macam-macam. Sing melek lho gara iso ngrasakno. Sing turu guyang-guyu. Kon ngipi apa guyang-guyu? Ngipi malah oleh duit. Guyang-guyu. Barang tangi sedeh lho ngipi tok. Wonten sing turu nangis-nangis. Tangi turu nangis. Sesengguhan. Bojoku nate tangi turu nangis. Sampeyan kula apa? Mari ngipi bola apa pokoke sedih. Nangis. Wonten tangi turu kaget, wedi. Mari digodak macan ngipine. Godak gendruwo. Itu godak kula. Tangi-tangi menggos-menggos. Lah ngipi niku biasane melayu kan koyo pelan. Kok pelan ngene yo. Nah, niki sing tangi mboten semerap. Sing ngipi ngrasakno ngipine. Carane sampean semerap bener-bener ada siksa kubur. Ya sampean kudu mati, ini gak mati gak iso. Nah, maksudnya ngeten. Jenengan semerap ngipi, iku semerap ngipine tiyang kan gak mungkin. Ya jenengan kudu tilem dhewe terus weruh ngipi sampean dhewe. Ngoten lho. Lah ngeten iki mangkane butuh keimanan. Kan tidak bisa dibuktikan secara empiris alam kubur niku. Lah butuh iman. Lah iman sing garen jaga panjenengan tetep beramal soleh. Wah aku iki duwe iman dan aku iki percaya, aku iki ana pangeran ana malaikat. Aku tak nglakoni amal soleh. Dadi akhire jenengan mboten ngawur. Urip niku mboten ngawur. Wong lagek bal-balan mawon wonten aturane. Bal-balan kan permainan sepak bola wonten aturane kok. Apalagi jenengan hidup di alam dunia nggih wonten aturane. Aturane jenenge syariat agama. Niku aturane. Mboten diawur mawon nggih. Kula lajengaken. Wa min fitnatil mahya lan saking ujiane urip. Fitnah niku maknanya ada beberapa ya. Yang pertama ya fitnah niku. Iki makna yang lain fitnah niku maknane ujian. Saking ujiane urip wal mamati lan ujiane mati. Ujian urip nggih kathah, ujiane mati nggih kathah. Wonten wong niku sing saking suwene urip sampai rumangsane koyoke gak ngarah mati. Nah, ya termasuk ujiane mati. Suwe uripe termasuk ujiane wong mati. Mergo gak rumangsa bakal mati. Akhire uripe sak karepe dhewe. Saenake udele jare-jare, saenake udele. Tapi nek semrap kapan-kapan bakal mati dan mati tidak ada yang tahu. Akhire iso hati-hati cah. Engko namane bohong kok aku iki. Akhire hati-hati urip. Akhirnya gelem ngaji barang, mulai bohong kok tak ngaji saiki cah. Tapi ya gelem. Wa min fitnatil masihid dajjal lan saking fitnah. Nah iki maknane fitnah. Saking fitnahe apa niki? Wong kang banget den laknate rupane dajjal. Jadi al-masih nduk kene benten kali maknane Isa al-Masih. Jadi al-Masih di sini maknanya orang yang banget dan laknati. Rupane yaiku dajjal. Niki ada perbedaan ulama yang berpendapat bahwa dajjal niku wonten sing maknane nggih physically ya wong rupa wong nang sing matane siji ngono. Dajjal. Benjing medale menjelang hari kiamat. Wonten sing sanjang versi modern. Dajjal niku kadang tidak physically berupa wong sing matane siji.
tapi bisa berupa sistem, bisa berupa komunitas, bisa berupa suatu negara yang di situ sifatnya sekuler. Jadi tidak memandang dua, gak dimoto loro, jadi bukan memandang dunia dan akhirat, tapi sentimennya dunia tok. Makanya cirine Dajjal iku motone siji. Motone siji sing dimaksud iku sing versi modern. Jadi maksudnya mek mandeng dunia tok. Jadi akhirat gak ono. Sing diarani swarga ya duwe akeh. Sing diarani neraka ya mlebu penjara. Orang-orang sekuler, orang-orang yang hanya berpikir napa hidup itu ya dunia ini saja. Jadi akhirat tidak ada. Monggo pinarak Mas Gunawan. Muttafaqun hadis sahih Bukhari Muslim nggih. Muttafaqun den sepakati apa alaihi ing atase hadis. Nek hadise wonten kalimat muttafaqun alaih niki berarti diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Monggo pinarak. Wa fi riwayatin ing dalam siji riwayat li musliman kedua Imam Muslim. Nek muttafaq alaih berarti ya Bukhari ya Muslim nggih. Tapi nek li muslimin niku berarti versine Imam Muslim tok. Niki tambahane ngeten. Idza faragha nalikane rampung ahadukum sapa salah siji sira kabeh minat tasyahudil akhiri saking tasyahud akhir. Wau ketika tasyahud berarti saderenge salam, niki kalimate sakwise tasyahud akhir berarti wis mari salam. Nah, berarti ndonga iki mau nek versi Imam Muslim tok niku diwaca sakwise salat mari salam. Nek versi Imam Muslim dan Imam Bukhari berarti guru Imam Muslim iki akeh termasuk padha karo Imam Bukhari niku. Niku diwaca sadurunge salam, sakwise tasyahud pas terus sadurunge sakwise maca selawat sadurunge salam. Wa an Abi Bakrin lan saking Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, radhiya mugi-mugi ridane Allah sapa Allah anhu marang Abu Bakar. Annahu ing satemene Abu Bakar kala ngendika annahu ing satemene kelakuan lintuh. Kala ngendika sapa Abu Bakar li Rasulillahi marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alimni mugi ngulangi panjenengan ni ing ingsun doaan ing donga adu kang donga sapa ingsun bihi kelawan doa fi sholati ing dalam salat ingsun. Abu Bakar niki sowan teng Kanjeng Nabi terus njaluk ulangi donga sing diwaca dalam keadaan salat. Berarti fi sholati ing dalam nalikane salat, ya dalam keadaan salat. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi sapa Rasulullah kul ngucap sira Abu Bakar. Dongane ngeten berarti sakwise maca selawat sadurunge salam. Donga samane kepengin maca donga teng jerone salat ya. Donga bebas. Nek saged donga-donga maksurah, donga-donga yang pernah dibaca oleh Nabi. Niku diwaos niki. Allahumma do Allah, inni satemene ingsun dolamtu. Iku nganiaya sapa ingsun nafsi ing awak dhewe ingsun. Zulman kelawan zalim utawa kaningayan kathiron kang akeh wala yaghfirulan ora bisa nyepuro adzunuba ing pira-pira dosa illa anta kejaba jenengan faghfir mugi ngapura sapa jenengan li marang ingsun maghfiratan kelawan pengapuran min indika saking ngreksa panjenengan warham lan mugi melasi sapa jenengan ni ing ingsun innaka ing satemene panjenengan anta ya panjenengan al-ghafuru iku zat kang akeh pengapurane ar-rahimu tur zat kang akeh welase. Kalimat niki diwaos sakderenge salam sak mantune maca selawat. Makane maca selawate cek gak dawa-dawa berarti ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad terus maca niki. Jadi mboten maca kama sholaitane sampean sing ngimami. Tapi nek gak ngimami ya terserah sampeyan. Sak dawa-dawane donga monggo, sak kuwate dengkul panjenengan. Kadang semangat donga tapi dengkul wis gak ngatasi. Dengkul geger wis gak ngatasi. Meripat sekutu turu mawon ya. Semangat tapi fisiknya pun kalah. Niki kadang barokahe jenengan
Lapo kok wis tuwa lagi sregep ngaji. Kok gak ono man biyen. Wis tuwa, sanak wis loro, kadang wis angkat ndek putu barang. Kok gek sregep ngaji. Gak biyen-biyen zaman nom-noman. Ya iki wonten barokahe. Iso uga jenengan iki panjene gek dipanggil Allah. Wah iki wayahe tobat saiki wayahe tobat iki. Soale ngeten. Napa ya? Teng donya diparingi arta. Niku semua orang bisa berpotensi. Wong kafir sugih kathah. Wong ulama sugih nggih kathah. Wong macam-macam ya, wong luar negeri sugih kathah. Wong Indonesia sugih nggih kathah. Pokok ini urusan harta. Niku Allah mboten pandang bulu. Sapa wae berpotensi kaya termasuk panjenengan. Nah, makane kula remen ngejak sampean wong iso niki gek baru wirid ya. Wirid jalbur rezeki niku tujuane narik rezeki. Lah niki kanca-kanca wis mulai damel usaha niki Allah iki semerap ya ono wirite ya ono usahae ngoten. Wonten napa ngaji dalam store niki mangke badhe dirembuk kalih Mas Abil niki. Urusan jaten mangke. Niki nggih urusan mergawe. Sing jelas urusan mergawe niki sing harus merasakan dulu mboten ngaji dalam, tapi yang berkecimpung dulu. Tim lapangan bahasa. Tim lapangan yang harus merasakan dulu. Aku nek wis krasa wis jenengan wis cukup baru nanti masuk ke ngaji dalam. Jadi kula kepengin jelasaken usaha ngaji dalam pertama bukan untuk ngaji dalam sih. Bukan untuk ngaji dalam. Sing pertama ya untuk jenengan sing pergawe niku. Wonten Mas Alfi, niki sing bagian apa nunggu toko nih. Matur sembah nuwun Mas Alfi. Sik durung iso gajian. Sembah nuwun Mas Gun, modali kuwatah tapi dereng asal untung. Tapi mugi-mugi benjing saged berkembang. Jadi tujuan kami pripun carane ngaji niki boten njaluk sinten-sinten. Ya boten urunan. Tapi turun. Orang njaluk terus moh diparingi boten. Saman paringi kula purun mawon. Tapi boten urunan. Jadi ngaji niki boten urunan, ya boten njaluk-njaluk. Bismillah. Mugi-mugi benjing saged berkembang. Kula lajengaken. Sami pundi wae. Wa'il bin Hujrin. Lan saking Wa'il bin Hujr radhiyallahu anhu radhiya mugi-mugi ridani Allah sapa Allah anhu marang Wa'il bin Hujrin. Kala ngendika sapa Wa'il bin Hujrin. Sholaitu salat sapa ingsun ma'an nabi saratane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakana banjur ana sapa nabi yusallimu iku maca salam sapa nabi. Ha iki salame Kanjeng Nabi niki. An yaminihi saking arah tengene Kanjeng Nabi. Salamnya Kanjeng Nabi kayak apa? Persis kalian jenengan. Napa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saman pas wancine salat wis badhe mantun salate noleh sing tengen niku salam yang wajib. Salam yang wajib. Artinya sampean mari soleh noleh nengen terus salam terus noleh nengen nggih. Mantun niku terus jenengan mboten salam teng noleh kiri. Sah salate. Karena noleh ngiri niku sunnah. Kalimat salam versi yang paling mencukupi niku cukup assalamualaikum pun cukup. Tapi nek jenengan kepengin niru Kanjeng Nabi lengkap niku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saman assalamualaikum tok cukup. Biasane niki wah kanca-kanca sing biasa tarawih cepet. Nah, tarawih wong NU kan cepet. 23 rakaat tapi mek setengah jam. Iki lha apa wae gitu. Ini Mas Gunawan mboten. Mas Gunawan iki setengah jam tapi 11 rakaat. Jadi pelan-pelan. Wah nek kanca-kanca ilmu mboten. 23 rakaat cepet. Set mari. Wah akhire salame iku mau gak usah do-do ngene ya. Samar lengkap ya imam wis Fatihah wisan. Ya assalamualaikum ngoten mawon. Nah, terakhir pun cekap. Soale wajibe mek maos assalamualaikum kalimate iki. Bahkan noleh nengen tok. Ngaman tarawih kok kesuwen iki noleh nengen tok terus gak usah ngiwo langsung ngadeg mboten menapa.
Soalnya noleh ngiwa niku mboten wajib. Artinya sholatnya tetap sah nek noleh mek nengen tok, ngiwa mboten sah. Wa an simalihi lan saking arah kiwane Kanjeng Nabi kalimate sami assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di mana niki assalamu ta'i tambahi keselamatan alaikum iku muga-muga tetep ing atase panjenengan sedaya warahmatullahi lan rahmati Allah wa barakatuhu lan barokai Allah. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud bi isnadin kelawan sanad sahihin kang sahih. Sanate sahih, hadise nggih sahih. Tadi sampean kepengin niru Kanjeng Nabi persis salame persis niku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki sampeyan ndonga kanggo wong kiwa tengene sampeyan. Mangkane sampean nek saged niku sampeyan jamaah cek didongakno karo kanca kiwa tengene. Nek sampean salat dhewe sampean ndongakno mulia. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wah, karena jamaah kan donga-dongoan. Nah, sing salam sanding sampean ndongakno sampeyan ndongakno tangga sampeyan. Ngoten lho, mangkane Imam Hambali niku mewajibkan jamaah lho ya. Imam Hambali niku mewajibkan jamaah. Mergi napa? Pendapatnya Imam Hambali wong salat khauf niku wonten tata carane dengan cara berjamaah. Salat perang niku. Lho wong perang wae sik disunahno jamaah. Apalagi dalam keadaan kayak sampean saiki. Leyeh-leyeh santai enak ingin. Nah, makanya Imam Hambali berpendapat jamaah itu hukumnya wajib. Syafi'i, Hanafi, Syafi'i, Hanafi dan Maliki ini tidak wajib. Sunah muakkad ngono wae. Selamat ya sampean kok melu Imam Syafi'i. Imam Hambali yo jelebut sampean gak iso mergawe. Jamaah wae. Imam Hambali niku mboten nedos semangka. Iki alasane zaman Nabi kan ono semangka. Dadi gak ono contone teko Kanjeng Nabi. Saking ngati-ngatine Imam Hambali. Temenan niku. Tapi Imam Hambali ini termasuk imam sing paling mboten gadah. Paling kiri. Imam Hanafi sugih. Imam Maliki sugih malih. Imam Syafi'i sedengan. Kayak jenengan sedengan, mergawe oleh entek, mergawe malih oleh entek. Imam Maliki niku sugih amit-amit, termasuk Imam Maliki nate mondokno Imam Syafi'i. Nah, Imam Syafi'i mondok nggone Imam Maliki wis dirasa sekentekan ilmu sane. Wis sampean tak pondokno maneh nang gone guruku. Dibandani. Ya travel, ya perjalanan sampai mondok dibandani. Nah, teng hadis teng keterangan kitab niku 30 dinar. Sangune niku. Sakniki sak dinar niku katakanlah 1 gram sama itu. Nah, sak gram pinten sakniki? Kali juta? 800. Pun kali juta, Bu. Kali jutaan salah niku, kali jutaan. Berarti nek 30 dinar nggih 60 juta. Ah iki Imam Maliki mondokno murite, mboten anake iki murite. Dipondokno di mesangu 60 juta. Berarti Imam Maliki niku sugih. Imam Syafi'i mboten sedengan kados jenengan. Berarti mergawe, entek mergawe, entek mergawe. Imam Hambali mboten mergawe. Nah, pokoke ngulang ngaji ngono. Imam Hambali. Saking mboten gadahi, Imam Hambali ku nate dolan teng sijine daerah. Mboten ada kenalan, akhirnya mampir teng masjid. Mampir teng masjid, pun dangu badhe sare teng masjid. Diubrak karo takmire. Soalnya zaman biyen kan mboten viral kados ngeten ya, ono video ono apa. Mboten semerap nek iku Imam Hambali diusir. Mbah, iki wayahe dalu Mbah, masjid tak kunci. Ya wis akhire mire ngemper kepethuk kali tiang tukang roti. Mbah sampean kadose kok wong adoh. Oh iya, Cung, aku ngadoh. Sampeyan nek kersa monggo tilem teng griya kula. Dijak turun nang omahe. Sing tiyang sing nyeluk Imam Hambali niku napa minarakaken Imam Hambali niku tukang roti, tukang damel roti, dagang roti. Kale dagang roti niku maos wirid. Wirid ini mboten salah ngeten. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Ini mboten salah ngoten sentiwas. Niku setiap hari dibaca 100.
Imam Hambali Semerap iki tukang roti kok maos ngene iki kok aneh ditakoni. Sama niki kok maca ngene iki enggak ada karep nopo. Pun sedaya. Karep kula pun sedaya, Mbah. Wah be. Kepengin rezeki lancar sampun. Putra putri solehah sampun enggak ada griya sampun. Kok cara saiki ngono wis iso tuku mobil. Nah, cara Jawane. Sepeda motor wis gak ngitungi. Kayak Mas Gun sepeda motor wakeh. Tak pikir buka showroom Mas Gun. Wis kuatah. Mek setunggal kula niki, Mbah. Kula kepengin kepanggih wong jenenge Imam Hambali. Ahmad bin Hambal. Langsung Imam Hambali lho. Berarti iki Gusti Allah sing medhokno. Aku iki Ahmad bin Hambal. Langsung sujud syukur dia niku. Nah, kula lajengaken, Bro. Pun mantap ceritanya. Ini kok nek jenengan kepengin wirid niku dongane subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Diwaos setiap hari 100 kali. Hajat panjenengan diniati kepengin apa? Wis. Pak, kula pun nate maos wis ping 100 sampai 5 tahun semisal setiap hari kok dereng hajat-hajat dereng terkabul hajat panjenengan. Wonten hajat setunggal sing jenengan boten rumangsa. Jenengan tetep nggadhahi iman, sek percaya itu termasuk rezeki. Rezeki sing pertama niku iman wae. Rezeki pertama niku iman, sing kedua kesehatan, sing ketiga putra-putri sing soleh, sing terakhir rezeki paringe akhir iki duit. Dadi jenengan sik duwe telu mek gak duwe siji kudu sik ngguyu. Alhamdulillah sik duwe telu aku. Oh, gak duwe duit tok kok. Ngono sampean niku kadang wis duwe telu tapi gak duwe siji sampean sedih. Aku sedih gak duwe duit. Lah ya rezeki sitok gak duwe duit tok ae. Sik duwe iman ya. Sik sehat awake. Putra-putri alhamdulillah sik soleh. Nek gak duwe duit tok lho. Kok ngresu lho. Anu ngoten. Wah niku pusat segalanya niku Gus. Uang niku. Wa anil Mughirah. Wa anil Mughirah tilan saking Mughirah bin Syu'bah. Putrane Syu'bah. Radhiya mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anhu marang Mughirah. Anan nabiyya ing satemene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana ana sapa Kanjeng Nabi yakulu iku ngendika sapa Kanjeng Nabi fi duburi kulli sholatin ing dalem sakwuse saben-saben salat maktubatin kang den wajibake berarti salat 5 waktu ya. Maos napa wae jenengan wis maos kabeh niki la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ila akhirih. La ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illallah kejaba sapa Allah. Wahdahu halai suwijine Allah. La syarika kang ora ana kang nyekutoni iku maujud lahu kagungane Allah. Lahu iku namung marang Allah. Lahu iku kagungane Allah. Al mulku utawi keraton, kerajaan. Walahu lan iku kagungane Allah alhamdu tayus kabehane puji. Wa huwa halu tawiya Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben suci-wiji qadirun iku kuwasa. Nah iki jenengan mari salat kan pun biasa diwaos kan iki. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu. Biasa tambahi lahul hamdu wa huwa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Biasa sama tambah lengkap. Niki versi mini saja niki. Niki diwaos sak mantune pun salat hadis sahih Bukhari Muslim iki. Terus ditambahi ngeten, Allahumma do Allah la mania. Ora ana wong kang bisa nyegah 5 marang barang atau ita kang paring sapa panjenengan. Tidak ada siapapun yang bisa menghalangi sesuatu, menghalangi apapun yang ketika yang mana apapun itu sudah ditakdirkan menjadi milik panjenengan. Jadi sampean ojo nyalahno tonggo, ojo nyalahno saingan sampean. Nek panjene belum ketangkap di tangan sampean, belum masuk rezeki sampean, tidak akan sampai teng sampean. Sampean jelebut gara kelbu teng tangan sampean. Nak sak sampean gak mungkin. Nek gak ditakdirno Allah. Kita wajib berusaha, tapi nek wis mari berusaha
kok sik gak masuk nang tangan sampean rezeki iku mau aja nyalahno sapa-sapa. Memang tidak milik panjenengan. Iki sampeyan pas semisal ditakdirno sugih kabeh. Mungkin yo gak ono ngaji sama. Wes mikir bisnis kabeh. Nggih. Sibuk yamene wae ngitung saya. Berhubung ana sing kasih duit, ana sing sik diutang barang. Akhir berangkat ngaji. Artinya ngeten. Jadi tidak punya uang niku nggih ada hikmahnya ngoten. Cuman kula panjenengan kan kadang tidak bisa menemukan hikmahnya. Apa ya kok aku salah apa? Mboten salah. Jenengan mboten salah. Jenengan mek dikengken nerimo takdir Allah. Soale wis dadi kudu diterima. Adapun untuk masa depan jenengan harus berusaha. Tapi ini wis kadung dadi kudu diterima. Termasuk wis kadung dadi wong lanang semisal. Aku kok lanang kepengin wedok mboten angsal. Wis dadi lanang kudu diterima. Kok wedok ya kok gak lanang wae. Diterima mawon. Niku pun takdir. Kalau sudah dijanji Allah, tidak ada yang bisa menghalangi. Tapi kalau sudah benar-benar memang bukan hak panjenengan, sampai elek jenengan usaha gara kalbu tangan panjenengan. Niki biasanya kula ngaoskan andalan kula niku cah nom-noman. Wonten tiyang nom-noman papat sing biasanya kula andalan niku. Wonten Cak Bidin, Cak Nasirul, Mas Maman, Mas Bayu. Iki blas kan sing ngaji. Wis suwe. Mbok 2 wulan mbok 3 wulan gak tau ngaji, wong papat iki. Ya wis lah kok. Selamat kok ana sampean. Karena sampean ya prei aku turu ae. Kas tepaan kan wong turu. Kula betul bingung-bingung kula niku. Nek ana wong nggih kula ngaos mboten tiyang ya tilem. Tepaan tak kelon kali bojo kula nang mriki kula. Wong kan wong. Tapi alhamdulillah tesih wonten tiyang terus. Kula riyen nate sanjang. Pas awal-awal damel ngaos niku izin teng beberapa tokoh desa mriki. Niku wonten setunggal tokoh niku sanjang ngeten, mboten kula sepataken jenenge. Gus nanjenengan ngaji, Gus sapa sing ngaji? Estu sanjang ngeten. Sapa sing ngaji? Aku bingung mikir, iya sapa yang ngaji? Langsung tak jawab spontan lah, ya pokoke ana Cak Bidin karo Cak Nas ngono loro niku wae. Ya pokoke Cak Bidin karo Cak Nas pun cekap lho. Wis kana sapa-sapa piye man ana loro iki, tapi nek dhewean wong siji tok ya janduman wae. Nek wong loro terus nek wong loro terus kula waca nggih kitabe, tapi nek wong siji janduman wae. Janduman guyon-guyon ono. Tapi nek wong loro tetep kula waca. Iku sampai Cak Bidin pernah ngaji dhewean. Pisan ngaji dhewean, mergo kan oblas. Sing gawe prei. Malam nek mboten salah nisfu Sa'ban setahun kepengker. Pas udan pisan ya, teman. Sing gawe prei. Kula mantun ngimami teng masjid, mimpin istighosae. Terus dangune kula mriki. Ya kok Cak Bidin tok. Nah, jajane pas kathah niku. Soale diparingi abah, diparingi mara sepah, jajan lumayan kathah pokoke. Kok istimewa lah. Jumlek nek mboten salah. Semeras jumlek ini. Wathah wong duka 30 biji, duka 200 biji ngono. Pokoke wathah niku. Barang sing ngaji Cak Bidin tok, ya entekno Cak aku. Dukun tek sekawan lho pinten? Jumlek lho. Sekawan duka 3 ngono. Koyo dereng mangan koyo. Wis sakjane sarapan pisan, sarapan aku. Wis jandoman. Niku tak jak ngaji gak gelem. Cak iki wong loro Cak, sampean mbek bojo kang loro. Gak dhewean aku. Terus gak usah ngaji. Mboten ngaos niku. Sepindah. Terus kula tanglet kanca-kanca kok gak ngaji. Wah tak pikir prei. Wah, gak ana pengumuman prei kok prei piye sampean. Pisan niku. Tapi alhamdulillah sakniki mboten nate sepi nggih. Kadang sampai kapan niku wonten Yai Fauzi barang niku, kadang sampe mboten kamet teng Jawi. Nggih. Berkat panjenengan, pokoke niki kula ngaji niki mboten kula piyambak. Yang berjasa mboten kula piyambak. Kok mboten wonten jenengan sing ngaji. Ya wis kaya wong gendeng niku, ngoceh karepe dhewe. Kula sepisan nate di mboten sepes bolak-balik niki. Di sopo kali kanca guru teng pondok. Zaman kawitan kula ngrekam kan kula rekam teng ajeng kan. Dadi sing ketok rai tok. Kanca pondok ngeten. Pak Bibi, sampean ngaji ngono ku lak gak ono wong ya. Lho, maksudnya piye, Pak?
Lah kan sampean ngaji terus sampean acting ngono. Ya ana lho Pak, tapi nggih mboten kathah tiyang gangsal, tiyang 6 barang apa sih kaliatan sing tiyang mboten kathah. Masya Allah, sampai ono kanca guru ngomong ini. Berarti saking gak percaya kali kula ngoten lho. Nggih senior kula lah. Oh, iya wonten lho Pak, tapi mboten kathah tiyang 5, tiyang 6, paling kathah tiyang 2 dosa ngoten. Kula kinten gak ono wong ya Pak. Lah niku mboten tiyang setunggal tok niku, wonten tiyang 3-an ya. Wonten malih ngeten. Iki mau bengi malih acting ta. Acting opo? Nama bengi ngaji lho. Ya ngaji ana wong 5 lho. Gak acting tok ta? Ya ana wonge lho Pak aku. Cuma tak rekam paine ra iku tok. Waduh, setelah itu bos akhir ngerekaman teko iringan, teko nguri. Cek niki ketok wonten tiyange. Estu niku. Dadi pertawah iki ndawek gak dipercaya wong ya. Akhirnya ngaos teng Mas Gun barangan kula rekam sange wingging cek ketinggal tiyange ngono lho. Oh, wis diarani gak ono wonge wae. Soale pikirane piyambake. Kula niki kan sakderenge ngaos kan pun enggak ada YouTube, Pak. Pikir aku nggih konten tok ngono pikire. Pikire ngaji nggih konten kaya sing riyen sing sakniki viral lah, mboten riyen sakniki viral. Niku putrane mantune Gus Mus niku. Gus Ulil. Niku mboten wonten tiyange Pak niku. Jadi ngaji live teng griya sing nata niku bojone nata kamerae, nggih kali bojone mawon. Niku panjenengan mau mboten wonten tiyange Pak niku. Duka sakniki. Kula riyen termasuk sregep ningali ngajine niku. Soale ngaji ihya ya. Iku lah pikire niku ngoten lho. Wah, iki konten tok sampean iki berarti ngaji dhewe ya. Ana maneh ya ngoten ya. Sampeyan mau bengi live ya, gak tak rekam ae. Sampeyan rekam bojo sampean wae. Ya ana wonge lho, Bos. Ya ana wonge tapi yo gak akeh. Pokoke tiyang 3 niku. Lah sejak niku terus kula enggak ada angan-angan wah tak rekam tukang nguri ya. Biasa niki kula rekam tukang nguri ya. Masuk teng Mas, kula rekam tukang nguri. Dipun carane ketok tiyange ngoten lho. Wis mbah bocah-bocah tiang-tiang aneh-aneh ngono. Wala mu'tiya lan ora ana wong kang bisa aweh 5 marang barang. Mana atah kang wis nyegah sapa panjenengan. Tidak ada rezeki yang bisa sampai ke panjenengan kalau rezeki itu sudah ditahan oleh Allah. Kadang rezeki bolak-balik rezeki tingkat papat nih, kadang jenengan mboten sadar. Wis dime rezeki telu niku wau mboten sadar. Sik njaluk sing terakhir niku. Padahal rezeki sing urusan arto niku rezeki paling rendah lho. Rezeki paling bawah. Nah, sik nggadahi iman, sik gelem salat kan ya, sik nggadahi iman kan. Senajan ya kala-kala ya telat barang salat ini. Nah, subuh jam 8 barang asar mari magrib barang ngoten. Tapi kan tesih salat. Berarti nggadahi iman. Duwe anak ya gak mantah panjenengan. Dikon mondok ya gelem, kon sekolah ya gelem lho. Gak putra-putri saleh. Awak ya sik sehat. Ngopi sampai jam 3 sik kuat. Tapi nek ngaji sikile. Sikile gengen ngantuk, tapi ngopi kuat. Berarti kan tesih sehat ngoten. Mek siji sampean niku men wis gapate nyekel dhuwit lah. Nyekel langsung liwat tok. Oleh gajian. Angsuran iki bayar iku lebar. Wes niku ngresu lho. Mestine mboten ngurus lho jenengan niku. Wah, aku sik ditelu kok. Iki apa saiki ngono wae lho. Aja terlalu dihiraukan. Engko ta manggare sampean ngresu lho. Pokoke tetep merdamel ngoten mawon. Aja leren mergawe, pun asa leren mergawe. Wala yanfa'ulan ora manfaati. Dzal jaddi ing wong kang anduweni kekuatan utawa kekayaan mingka saking panjenengan al jaddu apa kekayaan utawa kekuatan. Muttafaqun alaih. Muttafaqun dan sepakati apa alaihi ing atas hadis. Senajan jenengan wis katakanlah nggadahi kekuatan berupa kekayaan. Nek jenengan boten ditakdir bisa memanfaatkannya. Boten kinten manfaat. Contoh. Pas wae angsal tender kata. Rezekine del 10 juta. Dadak asam urat kumat. Sampai parah operasi. Tek 10 juta 100. Loh. Tekor 100.000. Nah, niki sing jenenge
kadang sugih malah jenengan mboten manfaat, tapi nggih dihitung ya lumayan lah barokah. Daripada gak di dhuwit kan gak iso mergap, gak iso nambani niku wae. Oh, kadang ngoten. Utawa ngeten. Zaman sek nom-noman kuwere. Were pokoke mangan pace jadi ki kula kire mangan pace. Barang wis umur 50 sugih. Tapi gak oleh mangan apa-apa, sate gak oleh, gulai gak oleh. Uyah gak oleh, iwak gak oleh, ayam gak oleh, sosis gak oleh, gula gak oleh. Mangane sego tok. Padahal apa-apa iso tumbas. Lho. Sego lembut pisan lho. Ini berarti kekain panjenengan mboten wonten manfaate. Tapi nek jenengan tetep enggak ada ilmu akhirnya dibuat teng bermanfaat. Wah iki aku dhuwitku akeh, tak dele masjid, tak dele pondok, tak dele fakir miskin, tak dele nopo. Tapi nek jenengan mboten enggak ada ilmu ya iso ngersulah maneh. Sugih kok biyen-biyen ya Allah, ya Allah. Sugih kok wis tuwa. Lho kan memang mboten enggak ada ilmu yang ngersulah malih lho. Biyen ndonga-ndonga saiki sugih malah ngersulah. Loh, kula sering kepireng cerita lho, tiyang pun nggadahi napa-napa. Tapi paribasan maem sing eco saithik mboten saged. Paribasan sak bakso mawon lho, mboten saged. Mangan bakso sak mangkok niku ngrengkemine sampai seminggu. Ya asam urat ya kolesterol ya iku metu kabeh. Sak mangkok tok. Sehari-hari mangan apa? Nggih niku sego lembut. Iwak-iwak tempe. Tempe gak digoreng pisan. Digodhog mawon. Lah kepengin sehat iku wau. Wa an pun sekapan alhamdulillah. Wa an Sa'din ibni Abi Waqqasin wallahu alam bishawab. Wonten pertanyaan. Mas Alfi. Mboten. Monggo diwaos dengan riyo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.